Gong, wis. Nane, Wis. sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso? masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi. Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah geleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini ki nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Up. Wah, geleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wah, oh ya ming peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki ming lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata tenan iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang silah semen ora apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata, ayo Wresni Wira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki wae. Sumbarmu manguwuh-uwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong. Ngantemo, nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira iso ngalahke Setyaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Setyaki.
Loh. Bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya nimbles. Sirahmu pecah dadi 8 sengkaki wae. Awas! Bejanane Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaken nggih. Mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo. Sambato, colke. Piye, colke? Anak wani ora nglimpis saka mburi, colke. Duapure kaya ngene. Iso mabur, ora mung mabur. Delok, ayo. Udus. Ketok kowe. Gatotkaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil malah gak sawangan. Lho iki yo langsung ambles bumi cus. Edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketoke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endlup. Ayo kowe. Ayo metu gane atiku. Metu ya metu jandak dening aku. Wah, yo. Sambato. Untir gulumu pedhot. Modan kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngiyas karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ora apa-apa, engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu, mang pedhot. Hi merganing batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni. Mutar. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngewiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki, Bang. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, ala ndekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene.
Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja, Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tuh anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Lus. Jajo-jajo ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan sawangen, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono kuwi, Gong. Ha iki piye iki ijak siji ae. Ora mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pansane, "Maye jeneng ngomong." Apa itu? Dimas Antasena, oh Kang. Pemalah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Kuwi enom yo men. Rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Ya nek panjenengan gendak sik karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tak. Ketok raine pucet kok. Nek aku gelut karo adhiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Wis ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelute Antasena karo Antarja. Nggih to, Sederek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Piye wani ora? Ora.
Ah, ngono malah jelas. Wis ngono gak minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu wae piye? Nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena. Ya malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngapa, Edon? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Us. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun rika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Seneni bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Gong, tak kira bapakmu ki pancen niyate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Kudus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kara Welang. sing mingkup nika Payung Tunggul Naga. sing kaya layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki wong edan. Nun ngapunten aku lho iso bales ya biasane refill. Reflek nek ro gareng niku iso balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku Wis. Kuwi senjata cakra. senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndarawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku walat. Waton kowe nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wis kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes, Gawanen ngono. nggih, nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Engko aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit nggih. Yo.
sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiran ning asta Arjuna wonten maring dawuh bareng tak sawang kadohan lah kok Bagong malah ndotong pusaka nyatanipun sanes niatipun Bagong namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu lah dalah ora pati ndugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka ngamarta katelune lajeng kepareng Paduka Arjuna kula wonten maring dawuh ora jeneng pun Kakang aja iki lawan Siadi nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodhi lair batine Kyai Semar pareng Paduka kados pundi aku tak nanjihke marang Kayiwangan marang Kakang Suralaya sowan liwang pukulun Bathara Guru babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan nah itu lho mengkaten lajeng menapa tindak Paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka mengko aku rasuwe bakal bali meneh ning papan kene sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka iya Kyai
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kale lumut ambrang kanggeng Hawita dedenceng dencengan Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Radu Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudayang Pak Pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe punawi ndi mila kayuwangan katingal wonten gara-gara menika mboten pangling kadisowanipun titah Pujangkara pun Kresna ing abiyantara ngersanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang alah ae nggih menika sawanipun Kresna ngabiyantara Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila awon saelpat restu menika timbalana menapa wigatosipun dening Kresna ngabiyantara di Kakang Narada lenggah ingkang langkung sekeca. Kula nom ngesnaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita Narayana. Nggih, Pulun. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang wayahipun Kresna. Napa kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo Pukulun Yaya Luntampa. Akarya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu Luntampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bayana pigati apa dene jeneng kita ngabiyantara. Monggo tanpa tinimbalan Narayana. Wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula manungsa Paduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe asung pekabaran bab apa? Kelampane ingkang dumados wonten ing jagat. Nalika semanten ingkang wayah sumandhaten negari Ngamarta nanging dumadakan boten kanyana-nyana wonten sawanipun Panakawan Bagong ingkang diutus dening Kyai Semar nyana widhekaken utawi mbabar lelampahan bilih samangke Semar badhe ambangun Pura Kencana. Apa ana ingkang kleru babagan Kakang Ismaya nggone bakal ambangun Pura Kencana. Nuwun sewu Pukulun. Mboten nama kula badhe anglincipi carang papak babar pisan mboten namung panggrahitanipun ingkang manah Narayana inggihipun Kresna. Lalampanipun Kyai Semar inggih mekaten menika kala wau inggih to menawi mangke mboten wonten menapa-menapa tegesipun mboten wonten ceceking raos Kyai Lurah Semar anggenipun badhe kepengin minggah derajatipun saking Panakawan anggayuk derajat ingkang langkung inggil langkung-langkung menawi anggenipun mbangun Pura Kencana menika kala wau tumunten badhe ngembari pangaos Paduka menapa mboten badhe angliling semi dhateng asmanipun kadewatan tuwin menapa mboten nami badhe angasoraken dhateng derajatipun kadewatan Pukulun Pandhita kang kiraya wangsit pindha kombang hangat saping tawang susu angin ngendi gone Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi Kresna sowan dhateng Kayiwangan munjuk atur babagan perkawis menika. Mangke piye lho, Dik? Mangke piye? Mesinipun Adi Guru langkung pana bab pambeganipun Kakang Ismaya. Ternyatanipun menika tasih kula warga Paduka piyambak mongko wiwit rumiyin nganti dumugi sak mangke Kakang Semar anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika mboten gadhahi niat ingkang ngawon dhateng sinten kemawon. Mila menawi dipun aturaken dening Kresna menika kedadipun petang. Sampun ngantos duna dungkaping tembe wingkingipun di Adi Jatimurti.
Inggih Kakang. Namung tumrap kula menapa ingkang dipun aturaken Kresna menika wonten leresipun. Wonten leresipun sebabipun Kakang Ismaya menika mboten wujuding dewa nanging sampun manjalma dados titah. Nadyan panjalmaning kadewatan nanging Semar menika menungsa lumrah. Mila kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Menawi sanesipun monggo dipun dakwa kados mekaten. Nanging menawi Semar menika langka, anggenipun piyambakipun menika supe dhateng kawontenanipun. Semar menika mboten badhe kelampahan lali dhateng jejeripun. Mila bab menika sampun ngantos Paduka Adi Prawesi Bathara Guru tumunten grahita bilih Semar gadhahi niat ingkang boten sae. Saenipun dipriksa kemawon. Inggih Kakang Narada, mangke kula ingkang badhe ndhawuhaken sewiji-wiji. Inggih kula sepanggaken. Nanging ingkang bijaksana lho Di, sampun ngantos panjenengan boten adil tumrap sinten kemawon. Kresna kula wonten maring adhawuh. Banjur niat kita ingkang kaya mengkono mau, darbe niat ingkang kepriye? Mara gage matur marang panjenengan ulun. Pukulun. Menawi namung kula badan sapata anggenipun ngemutaken dhateng Semar menika mangke boten badhe nggadahi kekiatan menapa-menapa. Nanging menawi Paduka Hyang Adi Pukulun ingkang jumangkah tuwin ambudi sarana supados sak mangke Semar menika kala wau nyabaraken ingkang dados gegayuhanipun, kula kinten badhe kasembadan. Nanging lamun nulung ingkang bakal nyabarake karepaning Kakang Ismaya tan wurunga iki mengko mesti bakal dadi daredah padha kadang. Kang kaya mengkono mbukak mboya bakal becik kedadiane Kresna. Lajeng pareng Paduka, kita bakal ulun paringi wadyabala. Kita bakal ulun suwun paringi ngampil wujuding wadyabala ingkang keduga Girigudha lawan Semar. Nggone bakal mbangun pura kencana. Mekaten Pukulun? Ya. Lajeng sinten ing menika dados rawang kula nggenipun badhe nyabaraken gayanipun Semar Badranaya. Tunggu sawetara ulun nimbali sowaning permoni ya Bathari Durga Kresna. Napa kestaken dawuh? Pandhawa tata gati Wisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir kuwasela mangleng tutuk mengolir kuwasela mangleng permoni kula wonten timbalan ngadhawuh Hyang Adi Pukulun wantrangen Paduka miji dhateng wiswanipun ingkang ngarayi pun mandya Bathari Durga. Kita aja enak-enak kapinak mesti wae akeh para berkasaan baju barat ingkang butuh pangan dina samengko. Nona inggih mekaten sabda Paduka. Kresna sowan Semar darbi gegayuhan bangun pura kencana. Monggo Kresna butuh ruwang supaya bisa nyabarake karepaning Semar Badranaya. Lajeng marang Paduka ketapna wadyabala angombyong marang lakuning Kresna supaya Girigudha kabeh para kawula kang mapan ning Karang Kadempel. Malah kita ulun keparengake njarah rayah Karang Kadempel. Katobat. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun lajeng sakmangke menawi dipun parengaken kula badhe sarembag lan nata Ndarawati. Ya mangsa Baraka Kresna wonten paring adhawuh Pukulun. Ora susah mapan ning kayewangan ayo tak kanthi manjing repat kepanasan. Sawise kowe mudhun ana ing jagat ana ing Janaloka. Kepiye munggo iku pertikalmu aku mung kari manut sing bakal ngetapake para wadyabala supaya Girigudha kananing kawula Karang Kadempel aja nganti Semar kasembadan bangun pura kencana. Suwawi Pukulun kula dherekaken. Pukulun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Nun iki kestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Durga.
sewu lho niki. Kula menika mboten badhe tumut-tumut perkawis menika, nanging kula menika didapuk dadi kami tuwaning kayewangan. Kula menika nggadahi kewajiban jejeke sing bengkong, benerke sing luput. Ning pendak-pendak Adi Pramesti Bathara Guru menika menawi nampi aturipun ing Raka Gusti Pangdalu menika mboten nate dipun dahar, cobi to. Lajeng kula menika maman wonten ing kayangan menika tasih dipun agem minangka kami tuwa menapa mboten? Kakang Rada, punapi? Kula sampun matur. Inggih, menawi Semar menika jalma wantah. Nadyan piyambakipun menika titising Kakang Ismaya nanging blegeripun titah lumrah. Ah inggih, leres. Ing naminipun titah menika menawi nggadahi gegayuhan kedah wonten pacobanipun awit menawi kanugrahan menika nyaketi pacoban menika ugi badhe andhatengi. Ah inggih. Menawi samangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang wujud nata Ndrawati tuwin para baju barat kula kinten Semar badhe kasembatanipun badhe ambangun Pura Kencana nanging menawi boten ateges wonten ceceking manahipun Kyai Semar anggenipun darbe gegayuhan sanesipun bangun Pura Kencana kados ingkang dipun aturaken Kresna menika kala wau Kakang. Dalah. Alah. Jebul kula mboten ngertos dhateng legetaning penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi tetela mekaten menika namung mujudaken satunggiling pacoban Kakang Rada kaleresan kepareng Paduka. Monggo dipun titip priksa sinambi nganglang jagat. Monggo Dik kula dherekaken Indra wonten timbalan. Tunggunen kayewangan ing Sunadya nganglang bawana lho niki sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun. Mangkah anggo sesumbar lendo bumi konjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyukan kumambang Pukulun samangke sampun dumugi wonten ing jagat kepareng kula badhe cumadong dawuh Pukulun Pandya Betari Durga kula nyadong dawuh samangke sampun dumugi wonten ing Janaloka kepareng kula nyadong timbalan Purun Paduka Hyang Adi Pukulun wonten menapa batobat bisa ing atase aku iki dadi dewa arang-arang ketemu Janaka bareng aku weruh karo Janaka batobat lah kok dadi umup kabeh getihku ora jajal. Ora satriya bagus ora jamak kaya Janaka piye nganti bingung lho matrapake karo awakku dhewe. Pukulun kula cumadong dawuh, Kresna kula wonten dawuh. Aku wis paring pangandikan kelawan jeneng para Kresna. Yen aku mung karita tuwuntat ketepake para wadyabala dene sira mangsa baranga nggone gawe karti sampeka. Piye supaya mengko Semar gagal nggone bakal bangun Pura Kencana niki ngestaken dawuh maring ngaten. Kula namung nderek kersa Paduka Hyang Adi Pukulun wis tak sawangska kadohan. Mengko yen wis kowe budal marang Karang Kadempel aku tak ngantapake para baju barat budal marang Karang Kadempel Kresna niki ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun.
Arjuna wonten balani ngadawu. Dina samangka aku wis kelilan dening Iwang Pikulun Jatimurti supaya ngirigodha kelawan Semar Badranaya. Koko Prabu lajeng pareng paduka kados pundi? Yayi, derek napa Kakang? Merga Iwang Jatimurti wis paring dawuh yen to Semar bakal nampa kanugrahan, cobane ya bakal cemepak nuringgi. Lah pun Kakang ingkang minangka dadi pacobane Kyai Semar Badranaya. Yen Semar bisa ngliwati pacoban mau teges pantes entuk kanugrahan wujuding Pura Kencana, nanging yen ora tegese Semar bakal duwe gegayuhan sing luwih saka nggone mbangun Pura Kencana. Kepareng paduka mala coba yen mancen siadi lantip panggraitane tututana nata Ndrawati kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten maring adhawu yen to wujud kaya ngene tak kira kula warga Karang Kadempel ora ana ingkang padha ngerti lawan aku. Mula nggonku ngamuk ning Karang Kadempel samengko ora bakal kawanguran dening sapa wae. Mula jadi aja wujud wujuding satriya Madukara, salina wujud adhiku Cabagus Janaka. Kowe wujud Sardula. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ingkang baku mboten kawanguran dening tiang-tiang Karang Kadempel. Hayo adhiku Cabagus. Dicaketi Karang Kadempel kanthi wujud Sardula kaya mengkono tak kira iso gegerake wong Karang Pradesan. Kanthi mengkono ora bakal padha jenjem uripe wong desa Karang Kadempel. Oh iya, ngestaken dawuh. Budal dina iki bareng kalipun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Wonten dawuh kabeh wae para berkasan jim setan mriprayangan liru-liru banaspati ingkang klebalongan tandak jangkrung wayudha jerangkong warudaya wewe glidrah lan sak piturute. Iya Kresna wis budal marang ing Karang Kadempel. Iya Wadya Bala baju barat budalna kabeh ora tak wiji mbaka siji kabeh krit lampet brungkat kimpul dawuhku ya Jaramaya. Iya susupana jiwane wong Karang Kadempel. Yen wis mbok susupi gawanen menang dandang mangore mbok siji dadi panganing para braju barat. Wah, lah dalah.
Pangestu padha dawuh paduka Iwang Pandya Bedhare Dulur mangkatipun para wadya kula pinjang menapa. Ora katang sambung apa cara lintang mangkat dina iki. Nun ngestaken dawuh. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Nggih ngestaken dawuh. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik kekuk sadulita mel Ndara kula ngaturaken panuwun nggih dene Ndara sampun paring ampil wujuding pusaka tetiga malah mboten namung pusaka telu cacahe ning klebu senjata cakra nggih katut enten Karang Kadempel Kiai Semar satemene ora panjenengan ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti amung kepengin njumbuhake kelawan lelakon ingkang wis dumadya ning Karang Kadempel ingkang magapokan kaliyan Bagong. Nggih, pripun? Apa pancen kepara nyata yen to pusaka katelu tut wuntat kelawan laku ning Bagong? Mboten kleru. Pancen pusaka telu tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada pun dibeta dening anak kula Bagong. Lah pripun? Kakang Semar sayekti mung mbuktekake tegese ya wis yen pancen kedadiane kaya mengkono panjenengan ingsun ora dadi ngopo. Malah ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti mung jumurung marang kersaning Kyai Semar Badranaya. Ya Semar.
Prataku ning Karangkadempel nderekake barep sayekti mung jumurung marang kersaning Semar Badranaya nggone bangun Pura Kencana. Muga-muga bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat kang weruwing Dat Semar Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Matur nuwun Den. Nang niki durung paja-paja jajeng kula wiwiti. Sabab tumrap kula. Kula kok ati kula kemesar ora penak. Mila Ndara, monggo latri lenggah wonten pepengkeran langkung rumiyin. Mangke enten kedadosan apa nek pun padhang kananing Karangkadempel nembe ajeng kula wiwiti anggenipun bangun Pura Kencana Ndara. Semareka den prayekna semurires Mareka den prayetna semurire seka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi. Lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa Tru. Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Wah, dalah. Putra-putra Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Gong. Areng apa darene kuwi? Wis. Sing mburi loro karo ratrima terus apa piye? Gong aja ngono. Iki Kakang Garwaca Kakang Antarja wis sarembug karo aku lan wis manunggal karo aku. Wah, tak kira nek arep motol ndasku meneh. Ditugel guluku mau terus. Apa? Nek ra kenggonan Ndara Antasena modar aku wis ra duwe adik kok. Aku kowe. Wajar. Bagong aku njaluk ngapura. Padha-padha. Us. Ora basa karo aku. Nggih sami-sami njing mlen niku nek anten perkara dirembug ora sak penake dhewe. Iya Bagong nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Mboten dados napa? Wigatosipun napa, Ndara? Tekaku ning papan kene, Wa Semar saya timing kepengin jaga marang katentremaning Karangkadempel. Jare si Wa Semar bakal duwe gawe. Nggih. Mula Kang Sangka kuwi mesti wae mbutuhake nom-noman kaya aku, kaya Kakang Garukaca apa dene Kakang Antarja. Nang kene aku arep bantu karo Siwa Semar Badranaya. Matur nuwun Den. Mletik penggali panjenengan nggih. Nek ngoten kula titip katentremaning Karangkadempel karo sampeyan. Nek enten apa-napa mangrampungi kula tak nemoni karo Sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Ndara. Ya, Siwa Semar sing ati-ati nggih. Lang-langeng dia mangungkung.
Tru. Nek ora diseseke sik iki rasane kaya grengsenge iki kurang. Wah ya sak pejagong karo Ndara Antasena, Rundul Karikaca, Rundul Antarja iki kaya arang-arang dilakoni awake dhewe. Ha iya. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Aku, kowe, Bagong. Wah, telu mungsuh telu. Ya tegese jagongane iki komplit. Aku iso jagongan karo Ndara Antasena, kowe iso jagongan karo Ndara Karikaca, Bagong iso jagongan karo Ndara Antarja. Lah telu pas to. Nek kono loro kene telu ora penak jagongane. Nek telu-telu ngene iki penak. Wis dadi iki, wis gak dikasot lho. Lho senengane kok njur ngejak sing ora-ora. Wis 6 iki jos iki wis. Mengkari sapa sing prigel. Mengko bakal menang. Aja ngawur gong ya. Ndara-ndara iki njaga Karang Kadempel. Ha iya. Nek nganti Karang Kadempel ana apa-apa sing tanggung jawab ndara-ndara iki. Ora aku tok Garing Petruk lan kowe Bagong ning ya kowe Petruk karo Bagong ya melu jaga bumi kelahiranmu Karang Kadempel iki. Oh nggih mesti. Mboten sadika niku lak wis paham. Ngoten niku ya. Mula sing prayitna ngati-ati mergo bapakmu lagi duwe gawe. Nek bapakmu duwe gawe ngendikaning para sepuh ngendikake yen cepak kanugrahane pacobane ya mesti enggal bakal tumiba. Mula niku Ndara. Mula sing prayitna ngati-ati ya rengke ngestaken dawuh. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing ramyang balaning Pandya Betari Durga wonten ing Karang Kadempel. Nalika semanten Raden Antarja datan prayitna den susupi balaning Pandya Betari Durga. Mila tananeh lamun lagak lagiane ora kaya Raden Antarja. Ngero kaya raseksa nyandak Raden Garukaca kager sang rupa perpan puna kawan wau. Tenan ora. Aku wis omong karo kowe nek bakale ana pacoban. Lah nggih kula ya kaget kok. Ndara Antarja kok terus dumadan to. Wae, kaya suarane dudu suarane Ndara Antarja kok, Ndara. Kok kaya dudu suarane Ndara Antarja to, Den? Ora sandadak Dawudi ayo ditututi ring. Nek ana apa-apa tak tututane. Mangga ditututi nek ana enten apa-apa malah. Saling perkarane, Ndara. Hati-hati lho, Truk. Ketok iki mungsuhe ora menungso lumrah. Ketarane Ndara Antarja meneng wae kok terus, "Wae!" Hati-hati, Bagong barang kuwi aja kon ngalamun. Yae niki akeh demit. Ngati-ati nek nganti kowe kang slupan, wah, ngrekoso uripmu. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton. Berkincang ing risang mawe gandrung. Oh, ana kambil tiba apa ya, Truk? Ora kok, aku kok mak clorot. Kok nek nganti ngasupi sapa-sapa? Nek ngasupi Bagong wae ora apa-apa. Nek sing diangsupi meneng wae, ayo. Ora cilaka ta? Ngrekoso awake dhewe. Lah iya. Mula kudu sing prayitna ngati-ati iya. Engko kowe karo aku nek ora prayitna ngati-ati, wah. Ngrekoso uripe. Grimis Pak ya, Truk? Ora kok wong padange padang bulan kok grimis. Kok ces. Masa banyu udan anget? Ah iya. Siramu kemebul ya, Truk?
Masa udan kok digodhog sik nang dhuwur? Ha iya. Woh, aduh, Gong, kowe arep kena ngopo? Sing eling kan. Sing eling kowe kesusupan jiwane panjalmaning jajalanan. Sing arep ngruda peksa karo awakmu supaya kowe gendhasi karo Adimu lanang. Eling ya, Kang. Eling Dimas. Dimas, aku wis eling Purwoduksina Yayi. Wah, iki kudu ngati-ati, Kang. Mungsuh iki bangsa sing ora ketok. Nek Kakang Anturja ora prayitna ngati-ati ngrekoso lho, Kang. Ya, ngaturake panuwun, Yai. Oh, cah iki ya Kang Slupan to. Wajar cilik mana. Aja mboten lho. Terus. Ora ngerti Bagong niku iso mabur dhewe, gek cangkeme cungar-cungir. Aku wis omong karo kowe to, iki sing do tekan Karangadembel iki bangsa sing ora ketok. Wis cekli sing kenceng. Sok. Apa kowe? Kowe kok dadi ngangslupi adikku lanang, kowe sak penakmu dhewe kowe. Lah bener. Cekli, singkirke demite, Tru. Rumangsane kok kaya sak penake dhewe ora. Ayo, kowe minggat ora? Ora minggat susuri regane ati. Cekli sing kene lho, Tru. Ben entek ya, men. Nek urung oncak demite, wah jejeli tetepan. Ayo, kapanmu kapan kowe? Rang? Wis e. Wis sadar apa? Wis. Tru. Eling tenan kowe. Wis eling. Iki Tru diresekke iki, Tru. Gareng iki nekat banget nganti semlempet nang ndi-ndi. Meneng wae lho. Wah, ora umum reng mbok yo. Ku kadang kala iki dilongi ora. Ben nekat kaya. Ha iki to, kok kaya dawa-dawa. Bareng iki wong jenes kacale kok. Wong cerobo. Dronon. Petrus sing tak undang nggih pripun? Bagong ki nyautan banget. Aku langsung gampang kesaut Iki nek kowe karo aku ora prayitna ngati-ati nyemelangi lho, Tru. Terus kula kudu pripun? Kowe omong karo bapakmu nek kene ketekan balane Betari Durga. Kabeh do nyusupi jiwane wong-wong Karangadembel. Terus njaluka japa mantra nyang bapakmu supaya iso nyingkirke demit-demit bapakmu ki wong ampuh, bapakmu ki wong tuwa sing setiti karo ngelmu kejawen. Nggih, ngestoke dawuh. Punjang ganjing langit kelap-kelapaton
Lirgin sanging risang mawe gandrung. Petruk ngopo? Karang kadempel geger, Pak. Sebabe balane Betari Durga ngampyak awur-awur saben wong kang slupan, mari kono ngangslupi kene, mari kene ngangslupi kono. Bagong niki nek ora tak slametke wis gawa demit. Wah. Lah kok karang kadempel akeh sing doting ramyang, nggih. Terus kula nyuwun donga saking Bapak supaya iso ngusir demit. Ngapa emer kowe iki karo omong wae? Mbok ya sing tenang wae. Ngeling-eling japa mantra. Napa Pak japa mantrane? Ana loro. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Mer? Atonya lho, Biasane ki meng teguh nek slamet ngono. Iki kok dadi dawa banget. Iki japa mantra anyar nek nganti ora tok apalke karemu lho. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Wis dapalke? Demit ora nduma, ndulit. Aku kan ndulit terus. Wong japane ngono kok. Njur ngincep, mah. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana, Teguh Yuwana slamet saka saring Gusti. Nek ora tak apalke ra rampung-rampung. Setan ora ndulit. Aduh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Ayo, Kong, yuk. Didulit, Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna kowen udhit. Wis ra ono ya. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Kok ora kleru, Gong? Wis gak ceket-ceket aku lak kepoyo. Yo ya. Udus. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Biar ampuh tenan iki. Ayo, Gong, nyoto kok, Gong. Heeh. Padha kendang ngamrasana. Larta saking Guda Sangkara kula yen namo dosa sangsri. Ayo wong karang kadempel dadi panganing Sardula Seta. Mak Cilik eling sing duwe gawe iki Siwa Semar. Sampeyan dimong karo kakekne Semar saka cilik nganti dewasa. Apa kakekne Semar ming duwe niat pengen bangun pura kencana iki sampeyan mentala ngrido karepaning Kyai Semar Badranaya, Mak Cilik. Wah. Nah, rak ngono eling ya ming mergo didhawuhi Kaka Prabu. So nenek ana sing dawuh ki dipetung bener karo orane. Nek bener dilakoni, nek ora ya ora usah dilakoni. Iya Antasena. Kono mlumpuk ning Karang Kadempel. Iya nggih. Wah. Wah.
Semar iki jajal werka. Nek sampeyan pun gelem ngamuk kaya ngoten niku sapa sing arep ngalahke sampeyan, Jawi? Salira yaksa gedene kliwat. Mongko sampeyan kesinungan tadigdayan. Nek ming telung kedheping netra wae karang kadempel ludes keles. Ning napa nggih ajeng kelakon kaya ngoten? Mangsawang to, panjenengan menika kang paningal sewu isa maca batine sak pepadane. Mang tonton nek ana niat elek saka atine Semar mboten sah sampeyan ngamuk, kula munggah teng kayangan kula tak nyemplungke awak kula teng kawah. Ning nek atine Semar sik mbok ampun kaya ngoten to, Gus. Kaya ilang kawaskitaning Sang Hyang Bathara Wisnu Dara. Kakang Semar sekira keluputanku aku nyuwun mangapura mboten napa-napa. Mang mlempak teng Karang Kadempel Durga sak wadyabalane kula singkirke. Iya ya Kakang Nayantaka. Durga ora gelem nggawa bali rombongamu. Mungsuhe Semar Badranaya. Inggih Kyai, kula sampun kapok. Sing picak dituntun, sing mlempa digendhong. Wadya balamu ganggu gawe katentremaning dulur-dulurku telung dusun iki. Mungsuhe Semar. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung Karang Kadempel pun padhang, Pandhawa pun mlumpuk, Sinuwun Darawati ugi sampun rawuh. Ya. Dina niki ajeng kula miwiti mbangun pura Kencana. Pura tegese papan Kencana niku wujuding sinesukya, papan sing kebak cahya, katentreman, kabagyan. Lan kawilujengan sarta karukunan muga sinanding pepundhen kula lan sedaya sanak kadang kula tridusun nir ing sambikala Durga mendhak kala sirna. Ya Semar. Purnaning gati wit sonten wau ngantos sakmenika niring sambikala lancar samukawisipun. Upami wonten lepat kula lan minangka wakiling para anak-anak kula sedaya, adi-adi kula sedaya, kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah, mbok menawi Gusti ngijabahi benjang saged pinanggih malih.